sih dulu ini. Kan buta malah ini. Ini buta ini. Sekarang ini wes kan buta tangan. Kamu Ini mah wes. Sing itu wes kan. ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Saya ini orang baru. Oh itu pikirannya anjing dulu. Oh itu gimana? Adalah Lap sing anu. nafsu apa? Oke. Iku wae iku. Ya wis, kene iki. Ada coba kan? Iku wis coba iku. Dhuwur. Ondo Wis dhuwur ah. Iya sing dhuwur ini sok wis kok. Iku wis keren. Iki wis ya. Kamu di mana? Wis kabeh. Karek pindho ning lagi ya. Iya, kare Wis maksudnya wis. Kali lap. Wis. Kali lapar sih, Kuwi Pak. lho anak wis kabeh. Kali lapar sih, Pak. Iki kursi. Game maksudnya ini kan buatan kira-kira apa? Lek wonten. Game finishing karo terok. Itu apa ini? Kali ini dhuwur tok wis. Apa iki barang? Cukup sana apa tadi? Di Nek. Sampai Ora ini sak dong. sedot terakhir sedot. Sedot.